Balik berkosong. Belum pikir. Lah kok malah kau tergiling. Mik. Loro pura-pura. Wis. Le. Lah kok kowe malah dateng gunting. Kowe Pak, berarti tenanan. Deng lah kowe piye mau? Asal mana satu? Lah malah kaya sapi berundung. Kamu satu bang. Satu mobil terang lho. Ngene lho. Iya bang, le. Ono bang. Ya, Betul ono. begin. Tono nah. Seketap. Enak Bahan. Neng Karang Gebang. Karangan. Neng Karangan. Ternyata ngundang Danongan ganteng-ganteng Cirulu Patmo kaya Buta Terong. Yo ngundang turus bule rupane kuning. Di lo bang. Lagi lho. Bisa parah bang. Bule rupane kuning, klambine uap. Klambine lho. Rambute
pirang putih aneh buse Pak Haryadi Pak Haryadi lu gane jenengan ta sepurane raru ya ora apa-apa guyonan ya ora apa-apa lah Pak Haryadi ya matur suwun membuktikan Pak Haryadi ki wong Haryadi ya wong gagah gede dhuwur ganteng lho anake ayo bojone Iki sapa? Siapa kuwi? Godene Pak Haryadi. Bojone paling. Tukang masak. Oh, tukang masak lho, Pak. anake Pak Haryadi sing putih mantune kowe aja kaya ngono karangan ki sangat meriah sekali aku rada isin mau dijep pakmu Lah apa isin, Bang? lah pakmu lho YouTuber dari nyuting biyen saiki ngejep aku pas pakmu sik nyuting aku awakmu lho sik cilik umbul-umbulen saiki kok malah buta terong ngono kowe aja kaya ngono kowe iki mikir iki membanggakan RT-mu membanggakan desamu lek kene kowe engko menghibur masyarakat kene RT RW iki aja njaluk sangu ora oleh Wah, aku Bang lek ra disangoni. ora usah berdekatan kowe aja njaluk sangu ning kene engko mergo kowe sebagai tuan rumah masalahnya lek kowe golek sangu ora patut ben patut sangu mukeno aku iki aja ngono yo saiki tenanan aja tek ben didelok sing bunga diparmi mah dibuang sing lugu ning ngarep juan lho diparmi wedok lho ndi wong ngilang semuanya sing gede-gede jungkir walik malah hilang sing ciri-ciri disangoni sing gede-gede ora yo wayahmu sudah tuan rumah kok ayo kayak iki jadilit sinten iki wah tidur gagah iki sinten iki wah boten sare kok ngono Mbah kolore anyar Mbah penadone anyar udenge anyar celanane anyar katoke anyar terus apa lek ngarani sandale anyar sing sithik kurang Mbah nyangoni ora nggih mengke bojone yo saya mau terus arti keturunan gendang yo
Jungkir balik dhisik. Lah kok etek-etek ngene lah. Sopo? Lah kok kepura mobil ku ya pinter dong. Gede. Jungkir balik sik. Rono deng kayang deng ikure jumuk tak cemplungne mak pluk. Makluk iki dinyenekne tak dipluk ngono. Lah dek ngene aku yo. Oke tunggale ya, Yas. Yo. Saya le anak-anak le. Oh, aku roh aku. Kendhange ya njaluk ngelak, Bu. Oh, anu Bu kok sawingan ono. Ya iso Mas buat disajeni lho ganti jam mosok tambah saja neh lho, Yas. Lah kae emang wis komplit kok ya. Are nabung ini kok. Lah kok sih hop ngelak. Yo. Jaluk yo. Mas. Iki pas nantap ini. Lah kok kemlelet nang ngene le geyo. Nah, ini geyo. Ini geyo. Nek ngene das. Iki anu sikile ngene das. Lah, geyo tak. Ngene. Set. Set. Yo, ini geyo. Ini das. Maniamu meledak. Alah dipangane tuyu kono. Kita mania sak jempling ae njaluk kaya ngene. Lha nek kaya ngono aku ya iso no. Samene mbane lho. Iki kancaku. Mah. Aku. Mah. Lah, nyapa? Ya aku iki lho nyapa. Iki lho. Cilik iki lho. Gedhi. Kowe cilik golekmu gedhi. Aku gedhi golekanku. Lah berarti iki. Kae wong pawon kae. Mbitan kae. Aku gedhi golekanku cilik. Yo, bentar aku.